anak apa kowe iki? Kula anake yang derep terus. Oh, wong derep sawah. Oh, tunggale anak wong kletek tebu. Wadah, bukan dari keluarga seniman kok iso nyinden, Bu. Kok seneng yang seni? Elok lho, aku seneng nek cah nom. Wekton saiki kok isih gelem belajar sinden, sik gelem seni kuwi, aku seneng banget kuwi. Apa sing saking bapak? Oh, bapakmu dalang? Boten. Lah apa pakmu kuwi? Ya go, Pak. Walah, anak panjak to kowe. Yo. Oh, alah. Oh, anak panjak apa nabuhe pakmu apa gender, kendang, rebab? Sak-sake, Pak. Profesional. Apa-apa iso? Boten. Lho, piye to ki? Ketok terus. Oh, alah. Anake pengethuk jenenge Glibet. Mboten, mboten. Piye? Mbok mudu sinden. Mboten. Sinden idolamu sapa kok? Kula Bu Sukesi. Oh, Bu Sukesi. Nek sinden Gagrag Kinarto Sabdo idolamu sapa? Bu Yatmi. Oh, Bu Yatmi. Elok pancen. Oh, nek nyindeni Ladrang Sobrang, oh sak pole kuwi. Ora pernah geblegong, lho. Na ne na ne o o ne na na no na no ne na ne a ngono wae iki rebapane lha wah cah Wonogiri sijine meneh duduk durung tok tok wis ngono ae sisi-sisi kene iki sinden setengah Cina wong pancen sinden Cina kok. Asmanipun, ayo cekel-cek ae dicek ae didudut. Mic iki aja dingono iki didudut. Didudut. Didudut iki piye ta? Wah, cah gerang ora ya. Didudut. Lah nempun dangu mboten nyekel mic kok, Pak. Lah iya, nek wis ora nyekel cekel-cek didudut. Diuripke lagek dinggo. Ora kok kaya buyatmi kae, ora diuripke bareng kok dinggeng. Singgung neng arpe karo muni wong edan. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Ya, asmane sinten? Nami kula Mailing. Mailing. Ha, lho sinten sino Mailing. Nggih. Nika bapake saking Tiongkok menika. Namine Pak Li Cheng Sui. Bapake sapa? Li Cheng Sui. Ibu E Neng Pekju ngawur wae. Mailing, kenapa kok suka nyinden? Panggilan jiwa. Suka nyinden. Ngapa? Yang pertama, kula remen. Oh, remen. Yang kedua, cari uang. Mboten. Menurut saya, belajar nyinden itu lebih sulit daripada mempelajari disiplin ilmu yang lain. Oh, sinden kok lebih sulit mempelajari daripada ilmu yang lain? Nek ngono kowe mempelajari ilmu liyane sinden. Dadi guru apa? Insya Allah. Insya Allah. Guru apa? Bahasa Inggris, bahasa Indonesia, matematika? Guru kelas, Pak. Oh, guru kelas. Oke. Mulang napa SD, SMP? Guru kelas SD. SD, nggih, guru kelas SD. Nah, sip. Luar biasa, Angel pancen siden. Mailing. Dalem. Saiki sinom bae ya. Nggih. Ya. Men dikendangi karo adik cilik saka Kediri. Ada generasi muda yang luar biasa namanya Dik Diki. Kaya sing dirungokke ning radio Jodipati nok. Kaya wengi-wengi sing dek mben liwat radio Jodipati iki Mas Doni lan kanca-kanca Mas Yoyo, Mas Lia-liane sing kepareng lilih saka radio Jodipati ya. Monggo kula aturaken dumateng panjenengan sedaya lan para panitia. Tenang ayo. Lare alit niku, Pak. Loh, la rumah samu? Kecilian lho, Pak. Alah, cilik aku masuk-masuk. Lho tegese lalagone iki bisa ditampa masuk ki. Iya. Kendangane bisa ngirama. Ya sinome ya. Pelak Slendro?
Elok, oke. Okay. Rungokno kendangane cah Kediri. Dadi Kediri iki kejaba bakal duwe bandar udara internasional. Iki ya tuwuh generasi muda sing hebat. Nah, nyatane kendangane bocah umur sakmono teplak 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 teplak. Oke. Okay. Nah. Lho lho niku lho. Piye? Lari-lari kendang malah cekeli udut. Aja cekeli udut sakmono kok udut ora ora bareng. Engko tak kei duit nek kendangmu apik. Nek aja kei mbokmu. Ayo. Sinden Cina. Oke. Okay. Kudu golek duit tenan nih yes. Merah ini yes. Rasa aku rapi enak ini. Kulaturakan teman-teman Pak Kepala Desa ya, Pak Lu, Kepala Desa ugi penyanyipun yang saking Gudang Garam lan sedaya para panitia lan ugi penyanyipun Pak Ihsan ingkang badhe nanggap kula minjang tanggal 1 Juli wonten mriku. Wah, matur nuwun iki layange sik. Geng dalu Pak Dalang nggih. Saking warga dusun Manyaran Jati Kecamatan Tarokan Kediri. Khusus buat penggemar pegelaran wayang kulit di mana saja berada dan khusus lagi buat semua penonton. Saksikanlah pegelaran wayang kulit Semalam Suntuk. Dalam rangka tasyakuran peresmian gudang Ude Kembang Jagung Setu Pahing Malam Minggu Pon 1 Juli wah bar bodong di halaman gudang Kembang Jagung Manyaran Jati Tarokan kan di dalam Kipur Basmoro Surakarta Adiningrat nggih dimeriahkan oleh pelawak Jogludruk lan Joglidik bintang tamu sinden dari Hungaria wah matur nuwun Pak Ihsan nggih monggo ugi kanca kula saking dusun Dresono Pacitan menanipun Mas Lardi. Monggo Mas Lardi tenan. Nggih, monggo iki kanca lawas. Kuwi Pak Waris ugi penggemar kula setia. Kipas ing pundi kemawon? Kipas ya apa Kipur Basmoro Fan Club. Ki ana ing ngendi wae seluruh Indonesia enek kuwi. Iya, Pak. Matur sembah nuwun lan uga fanku Pak Tuwo sing bakule panganan kuwi sing wingi nusul ngantek tekan Kertosono ki numpak sepeda ontel kok kene. Nah. Camat kuwi. Heeh. Monggo. Ayo. Gandeng iki sedulurku saka wewengkon Solo Tiga, Jawa Tengah. Wis keparang rawuh. Iya, Mak, iya. Tak aturi rene. Ayo kendangan oleh metaraman tulung dak oleh. Ayo. Neng.
Sugeng rawuh digareng. Nggih, sembah nuwun. Nggih, nggih ngadeg no, ngadeg no. Ora ketok. Ya kono ngene-ngene. Nggih, nggih, nggih. Pangapunten. Ora apa-apa ngadeg kok wis nek perlu aku langkah ana. Lah. Sungkem kula katur dumateng njenengan sak rombongan. Lan salam taklim kula dumateng bapak-bapak yang berkompeten malam hari ini. Iya, iya. Bapak Haji Muhammad Sutowo yang sampun nimbali lan rencang kula Mas Brewok Jodipati. Jenenge sapa ora ngerti Brewok ngono kuwi. Wah, paslis. Nggih. Nggih bakunipun saged katimbalan mriki kanthi wiluyeng. Wilujeng. Wilujeng. Nggih. Wah, jan kakono jam pira, Reng? Keng griko jam setunggal, Pak. Oh, kok jam 1 iki kok ngendi? Sak 3. Nggih kutho entuk 7. Kutho entuk 7. Nggih. Kutho entuk 7 piye? Salah 3 niku nggih entuk 7. Salah 3. Oh, salah 3. Lah bijine 10 oh, salah 3 nggih entuk 7. Walah lah salah 3 iso salah lho. Heeh. Eh, mriki ketimbalan wonten ing Grogol. Heeh. Mriki kecamatan Grogol. Grogol. Heeh. Kecamatanipun Grogol, desane Grogol. Heeh. Nggih, nggih, nggih. Wah, jan niki kathah sanget ingkang nenggane cegah wungon pasak kurang dalu niki. Wis ora umum wae masyarakat kene iki jan wayang mainde tenan. Wis, wis. Nggih. Wiwit taun 90-an biyen aku nekseni, Reng. Wah, panung piyayi kene wis tresnane yang wayang ra umum. Nggih, mula nuwun wayang menika nggih. Kangge nikula secara etimologi hukum harapiannya wonten artinipun, Pak. Artine apa? Wayang WAYANG W menika warisan budaya ingkang adiluhung. Heeh. Akeh pitutur becik sing ning jero kene. Nggih. Yen ora awake dhewe sing uri-uri anak putune besok sing bakale rugi. Ah, peringatane niki, niku awas aja nganti dimilik negara liya. En nasibe aja nganti kaya Reok Ponorogo lan Batik Solo. Nggih. Gareng kudu katut. Mayar men. Ha wong kene wis duwe gareng dhewe kok. Lah nek wayangan ora go gareng, gareng wayang wong, gareng wayang kulit mboten napa-napa. Sing penting gareng tetep katut. Katut. Lah tegese duwe dhewe iki wayang kulit iki duwe gareng. Lah niku kula mboten GR kok. Oh iya. Ini suarane yo mirip iki suarane. Nggih, jenenge niru barang sing becik niku lak mboten enten-eleke to, Pak. Heeh, apik-apik. Lah nggih. Ya mung karek jogete padha ora. Nggih, mengke dijajal. Piye, Reng? Penemumu iki nek enek bocah cilik ngono kok pinter ngendang cilik. Lah nggih niki lho niki nggih sing diarani generasi itu harus tetap ditumbuh kembangkan ngeten niki. Iya. Wah, nggih ora bakal kepaten obor ning saya ngrembaka. Iya bener, Reng. Ki wong dalang kathah pengendang penabuh kathah dagelan nggih kathah ingkang nem-nem. Dadi niki budaya ora bakal ilang. Heeh. Ampun yes. Nggih. Terus nek usulmu piye nek kene bakal enek bandara iki piye? Ono bandar udara, ono lapangan terbang lho. Lah niki nggih cocok kalih tempat pagelaranipun, Pak. Piye? Niki lak Grogol sesuai dengan hajatnya. Mm-mm. Grogol G R O G O L. G menika gudang garam yang sebagai sponsor utama. O orientasi ke depan akan dibangun sarana transportasi. G are carry no. Bar G R Grog Grogol. Grogol G lagi R R menika rasa syukur mulang gelar ringgit purwo sedalu natas. O orientasi ke depan akan dibangun bandara. G. Nah, gunanya untuk mempermudah sarana transportasi kita semua. Oh, nah. Objektif dalam melakukan sesuatu dengan transparan dan bijaksana. L. L lah. Lapangan pekerjaan akan tumbuh berkembang di wilayah Grogol tercinta ini. Iya,
top tenan. Omanyen bandara iki gathukane mesti karo SDM sak kiwa tengene kok. Nggih, secara tidak langsung menumbuh kembangkan ekonomi kerakyatan. Wis genah kuwi cetho. Lagi yo gawe suvenir yo payu, lagi gawe panganan yo payu. Nggih, gawe tahu sing iso ngentut sing ora payu, Pak. Tahu iso ngentut. Tahu sing iso ngentut yo mriku lor guyangan akeh. Ah, opo kowe? Ngawur. Riyen saiki wis ora ana. Ora enak saiki. Mriki tertib ora. Kaya ngono kuwi pun mboten nenten. Arom, arom ning Yakolu. Arom Yakolu. Ngawur ae. Eh, jan yo nglurae bareng sak panitiane kabeh pancen yo ditresnani rakyate kok, Reng. Lho pimpinan sing dados panutan ngoten niku, Pak. Nggih, para pimpinan itu kangge niku lho mboten teges gurune ning urun-urun pinemu raketang klungsu-klungsu nderek udu. Piye, Reng? Mempunyai filosofi kados panjenenganipun Bapak Lurah menika mempunyai filosofi alat kelamin laki-laki, Pak. Lho. Filosofi kok alat kelamin laki-laki piye? Eh, niku wonten filosofi pinipun. Ya piye? Yang pertama nadyan delik panggonane akan tampil tegang dan tegas bila dibutuhkan. Oh, ngono. Ya ya. Panggonane delik. Iya, iya bener. Ki, nek akan tampil tegang bila dibutuhkan. Nyatane Pak Jokowi saking Solo, saking kutha cilik migunane tumrap bangsa Indonesia. Saka kutha sing mung yo ndelik, desa ndelik Gondang Rejo ning nyatane dibutuhkan tampil menjadi presiden bareng ya. Niku. Lah iya. Niku. Yo terus? Yang kedua, aja sok kenceng terus ning yo sok kendu barang. Tegese ora kenceng mikirke aspirasi masyarakat, keutuhan masyarakat ning iso ajar-ajar kaya karo masyarakat kados dalu niki. Nggih, kudu dikangge dikendoni barang. Nggih. Mergo nek kenceng terus ki mbak malah anu. Mboyo, Pak. Yo, ora. Ngentek-entek mungsuh. Yang ketiga, bila sudah sampai klimak keberhasilannya tidak menyombongkan diri tapi mengecilkan diri. Mengkeret. Wes kurang ajar tenan kowe iki. Loh, bila sudah klimak keberhasilannya tidak menyombongkan diri, mengkeret niku tegese ora terus sombong, lembah manah anda pasang. Iya, ora sapa sira sapa ingsun. Oh, iki lho nek ra aku ra ngono. Loh, lah niku. Iya, bener terus. Mbon telu kok terus-terus parkir apa? Jeneng alat kelamin kok ya dinggo. Nggih filosofi yo niki golek sandang pangan apa? Iya. Niki iso menengi aja alat kelamin ento ring kok jijiki yo. Lho jenengan duwe apa ora? Duwe. Nggih kula duwe ning nggih ra ketong sithik ngetes cariyose panjenengan. Nggih duwe ning jenengan janjane kalah kendel kalih kula. Kalah piye? Nggih kula nuwun sewu tetak utawa di Islam kene niku 6 kelas 6 SD jenengan lah SMA. Iya bener pancen. Nah. Kelas 3 SMA. Lah nggih. Oh iki sindene guyu ngopo? Nyatane yo tenan kok. Lah wong bonge supit tukang nyupiti iki dokter iki bareng buka ngono bayu. Ora go gunting ning isor watu ndur watu gecek. Gecek apa? Ya ora apa lelakon. Lah nggih king pring kuku ngadirjan nggih. Iya. Kula niku pikantuk kabar niku saking sederek kula saking Ulung. Punung. Punung. Heeh. Nggih saking Punung. Nggo gong iki. Ya. Yo nggih nggih. Ya. Wah, jan elok tenan. Lah nggih, dos pundi? Kowe arep omong apa, Sik? Mboten. Nek ora omong iki ben diteruske adik ngendang. Neng ganti sindene sing klambireng iki. Wah, jan iki kok kaya tak kira nom-nomane Mbak Sarwosri. Aduh, aduh iki. Sinten asmane kok? Ya, asmane sampun rampung. Dek jaman melu aku mbiyen ya ngono kuwi. Iki tambah ya andang tambah andeng-andeng. Sampun wonten. Lho wis ta? Nggih. Niku isi kates. Sapa asmane ke? Colin. Oh, Colin. Colin kok nganjuk ngono ta? Nggih. Kok nganggo ireng kaya wong layat. Ayo-ayo guyune medeni lho. Guyune nek kaya kalkun. Kaya pitik kalkun. Guyu pitik kalkun.
Mbak Kolin nggih. Mbak Kolin. Nggih, Mbak receh menika. Napa? Koin niku lak receh. Kolin. Oh, Kolin to. Nggih. Oh, sorry, Mbak. Nggih, ayo terusno. Terusno, Mbak, men dikendangi karo Dik Diki. Duki pundi wae. Duki mriku wae. Nggih. Takon mailing kuwi ya. Kahapati sip ya, reng ya. Lah, nggih. Eh, rung. Sinten? Oh, nggih, Pak. Maaf untuk lain ten piyai nembang dados mboten anu tak menawa ndak saru. Heeh. Oke, dicepi bokong. Pangapunten nggih, Mbak Kolin. Nggih. Bareng. Roh wong ayo terus ditunggoni jenggruk gareng. Wah. Rumangsane iki apa? Lah, pripun lho nggih ngaten iki dinikmati kemawon keindahan dari iya. Wanita menika lak. Ha nek pancen wong kendel salaman ayo. Ayo salaman. Salami ayo. Salami piye. Rasa dikicat-kicate tokore elek ayo. Gen resik ngono najis muladah kok. Wong kapal koyo parut. Kapal kok koyo parut lho kapal iki yo koyo nggih. Nah. Nggih, Mbak Kolin. Rasa suwe-suwe tempiling. Lah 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 lho jenengan jahat men. Diambu. Piye, piye? Parfume dan heel blue ngerti kula iki. Nggih, wah. Ya piye diambu neh, Bu, dirasake tenan. Oh, piye? Nggih, wah. Nggih, nggih. Wis, salaman nggih karo Bu Yatmi ayo. Ayo, ayo. Pangapunten, Dek. Nggih, diambu. Lah, apa? Minyake, Pak. Apa? Minyak tanah niki. Nggih, wis enak minyak tanah. Malah awes kok, Bu. Nggih, nggih. Lah ngono. Dene aku rung tau salaman kok kowe malah cak-cek. Mbak Kolin. Nggih. Mau tanya padamu, Mbak. Nggih, nopo? Malam hari ini kamu bawa baju warna kuning ya, Mbak? Nggih. Jenengan nopo katarak to? Niki cemeng. Oh, cemeng. Nggih. Lho, cinta itu kan buta, Mbak. Wah cinta to kuwi. Lho rayu modus ngeten iki alu. Iya iya buta. Mbak Kolin. Buta cakil. Nggih. Iku buta, Pak. Buta. Buta. Buta kok. Si buta saka gua hantu si buta. Buta niku Pak bojone Pak To. Nggih, Mbak Kolin, monggo dilajengaken. Iya, nggih. Diki ben rampung ya. Engko nek lagune sing gepyak dijogeti engko. Dewe sing kono sapa Lia ayo Lia nano ai iki lho ayo dututen ya dututen ya
Eh jenengan kaya ngopo? Wong kok ndembleb. Niku ngoten kok ndembleb lho. Ya ayu wong seger ngono lho tegese. Seger napa? Seger waras. Tak kira nak seger du. Seger du. Seger du karo sapa? Seger du gede gede bleh ngene lho. Ten guyon kuyon. Kowe kira nesu medeni kok. Kowe urung salaman nek karo iki. Wah, mboten wani lho kula. Lah ngopo? Lho tangane sak gedang kepok gedene, Pak. Ya dicoba. Ya kalah cacak menang cacak dicoba. Oke, oh ya watake satriya timbang bali wirang long dadi batang. Heeh, ayo. Cek, ayo. Tak lihat. Nah, cek. Masya ampun. Pak mboten diculke lho, Pak. Lah lha aku mung gumun. Apa? Pawahane ya luwes. Heeh, aja mlurut ali-ali kuwi ngopo, Bu? Mboten mlurut. Mboten kangge. Kula mung gumun. Piye? Tangan kok kaya bonggol jahe. Cengengesan ngenyek yo. Mboten-mboten ngenyek, enak ngenyek ten WC kula. Li. Dalem? Kok Li to, Pak? Jenenge Lia. Lia Setyowati niku Lia apa-apa kok Li. Lah kowe nek nyeluk apa nek jeneng Lia iki nek nyeluk apa? Ya Lia. Ngoten lho kok. Nggih sak ora-orane nggih ya napa-napa. Kok Li ngoten nek. Ketok. Aku ki umume jeneng. Lah aku dhewe ki nek purba, nek nyeluk pur. Ya. Pakan manuk. Manukmu kuwi. Lah pur niku pakan manuk. Manukmu wis ra doyan pakan ngono. Manuk gula kok. Oh, gula to. Ya. Ayo. Hello. Ayo, Dek. Ya. Dikirene. Bos, dikirene. Ayo. Cah bocah yo. Eh, alah cah kok. Cilik pinter men. Munggah, munggah ning dhuwur. Sik, salaman karo Om Gareng, sik. Salaman. Salaman. Eh, jan pinter. Sik, marep rono no. Salaman, salaman kalih panjenenganipun Gus Dalang, monggo. Rasa. Salaman ki paling ora nggih. Apa? Nggih sae kok ngoten niku niku. Ya niku areng ngrekasake aku. Lho kok ngrekasake pripun? Ya aku genah salaman ya aku genah kudu cucul duit. Lho, ngoten niku garek prasane jenengan pripun? Ere, aku dudu wong sak udan sak urupan, aku ora iso disuwawa. Lho, udah. Lho sak ora-orane pimpinan ngoten iki gawe conto kok. Nah. Bijaksana. Nek enek bocah sing duwe kelebihan ngene iki, nek cara nggonku lho, Reng. Nggih. Dagelan-dagelan gonku. Nggih ngoten niku, salah ngrika. Mesti bral-bral. Wah, nggih ngoten niku pancen sae ngoten niku wong sak ora-orane rejekine ora bakal lokak, saya kebak ora bakal wutah ning utuh. Niku pancen dagelan. Dagelan gonku lak ya nek gareng. Nggih enten. Oh, ya ngono kuwi nek bocah ngene iki terus bral. Masuk bral-bral. Niku dagelan gareng pundi niku? Ya darah kono. Salono. Nggih nek gareng salah tiku benten kok. Niki mboten ngoten nggih. Nuwun sewu nggih dijajal riyin. Heeh. Sesuatu hal mendapatkan hadiah itu harus menerima tantangan dulu. Lah tantangane wis ngendang sinom. Lah kula dereng dikendangi kula. Lah kowe arep joget apa? Njaluk apa iso? Mboten jog. Lho njaluk apa iso pripun lho jenengan? Njaluk joget gendeng apa iki iso ngendangi? Mboten cah gendeng. Lho apa? Nggih, keplakan sing apik niku piye omonganku iso ditirokke apa ora? Ayo kendange anakno iki. Engko ndak kaduan nek rono iki. Lewatno iki. Nah. Ndak rumangsane kok dikira apa? Iso nek nek. Nek glundung nek kena. Iso ora kuwi. Iso no. Nek kira-kira sangune ra kandel ki rasah nantang wong. Po. Nggih, nggih. Nek gurar kewirangan ning ngarepe wong akeh njajal lo. Lho. Yo, sekali nirokke. Nggih. Kuwi minimal 50.000 lho. 50.000 nggih. Iya. Sekali nirokke. Iya. Oke. Ayo Le, lungo Le.
anu nih, mikir di toko cedakmu, gue ben kendangi unine ben cedok, ayo pak di panggu, wes gue kendang ya, ayo, tirok no, kayak garing karpe apa, si, aku mau naik gerbang umum, duitnya diketok ke si, lah, get wonten lah, niki pun kula cepake, niki wonten kula amplopi, ngoten, seket to, lho, nggih wonten to, iya, ya wes piye muni opiye, kowe engko ora iso tak kae slawe ya, Dek. Iso aja anu, pokoke keputusan iki kudu anu. Nggih. Wes jupuk engko ya kenek muni sik. Jenengan ora percaya ni ATM kula ten mriki. Eh, kuwi tase sapa? Tase jenengan. Wah, atem ya. Ngawur ya. Tasku ya, duit kuwi biacok e. Tasku ndi? Oh, ini tase jenengan kok kleru kok. Padha ireng e, Pak. Nah, niki njen kula niki. Oh iya. Oh, nggonmu ta? Mas padha. Lah. Padha iki. Ya, ya. Ya. Ketokke. Kowe njaluk apa? Mergo aku wis pengalaman, kuwi enek garengi sing utile setengah modar ya enek. Wah niku mboten duwe tanggung jawab. Obat gelem. Ya apa kuwi? Mboten lho, Pak. Kok vitamin? Kok mbok kei sibang iki kuwi obat mentret. Vitamin iki kok. Vitamin apa ya? Vitamin. Nek pancen ora gaplek rasa ngrogah ngrogo, omong terus terang. Wanteng kuwi kok nantangi uang. Kantonge kok kokean kuwi. Kok kokean. Wes muni sik, engko jutan. Kowe iku mau seneng men lho sajake aku dipulo suruh. Ho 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 ho. Wong kok iso koyo. Nggih, pripun Pak? Eh. Nggih. Nek pancen ora gablek, tak utangi. Yo. Lho. Duit gedene sak koran ngoten lho. Lah nek kurang marem. Anu sewu, Dik. Iso kendangan suara Pak Kerto ngono ya. Pak Kerto. Pak Kerto. Pak Kerto. Tak kertok. Nah, mutar kowe. Mutar kowe. Arep apa kowe? Kling nong kling nong kling. Kling nong kling nong kling. Cupuk ening iki engko nyaur. Mutar kowe. Pisan. Pasar pisan. Pak Kerto tuku kertu. Tak Kerto tutu detung. Ayo. Mutar. Mutar kowe le. Mutar le. Arep ngopo le? Ayo dicupuk diwenehke. Pisan meneh. 100 nggih. Iki wis 100 lho. 100 niku diitungi mriku. Heeh, wis 100. Pak Kerto mangan gedang. Arep ngopo le? 150 kowe. Arep apa? Sik. Bisa meneh nek iso ya. Pak Kerto potong rambut. Ayo. Sik, Lin. Jupun tase garengi jane duwe ora. Enten. Engko tewas tak kloke kono ora gablek ngudar. Jenengan ki nalangi kula kok ya pelit men lho, Mas. Pak Kerto potong rambut. Wah apalane kok Pak Kerto kowe? Ayo. Pak Kerto potong rambut. Pak Kerto tong terus. Waduh. Sik. Sik. Kuwi kudu rambut nek ngono kuwi saru mau. Nah kuwi ora rambut. Piye balene no? Kuwi mau kudu rambut. Piye to? Saru banget. Woi, njaluk diantem iki yo. Nek iki mau Pak Kerto potong jempol. Wah. Le. Ya iki ora saka Om Gareng niki saka Pak Purbonyo. Iki duwe jempol mau. Yo. Aduh. Apa rasa pringas-pringis. Alah ora gableke kemaki. Alah kula numpak sumber kencana lho Pak, kula mau mriki Pak.
Oh ngene kok tas pamer ki cangklong ngalor gitu lho rene kecrete kok. Lho ning nek tas e kula kulit iki. Kulit apa? Kulit gedang. Ngawur ae seragam. Piye nek bocah ngene iki? Kowe piye? Ya iso to? Sakit. Ya. 100. Tolong keji kon, Dik. Kowe enak men. Yo ngatu anu. Lek engko ngenteni ya, Le. Tak kae, tak kae. Nilai latmu sih dulu. Ade, ikhlas. Allah ngurasa ngono. Ikhlas tenan pora. Sampai nampa niki ikhlas. Allah. Tenan to. Ah, aku sesuk mahabali manumpak apa. Ya, gawa ya dek. Gue aja ditabung ke biaya rabi sok ya. Biaya sekolah kok rabi, biaya sekolah. Yes. Rene le iki. 100. Kene. Kuwi disaki sikno, disaki. Iki ditampa. Terus kang nganggo mic kowe nganggo mic. Nganggo mic. Om Gareng ayo matur. Piye? Ateng. Om Gareng. Om Gareng. Iya, Dek. Menika artanipun. Kula wangsulaken. Endi duite kek nolongno. Nggih, niku sing wau kula pek sak anu saking panjenengan ning gandeng niki saking Pak Purbo Ijole. Kula ayo nirokke. Kula mboten purun. Kanggenan. Duit panas. Wah, sajake kok ngabangke kuping ngene iki untu lho. Dite kula niku mboten dhet panas lho, Pak. Nggih, kula ikhlas lillahi taala. Lho niki nak kowe ora gelem ya wis, ngene wae. Ngendi gosek ngendikane Kiai Alim Ulama 2,5% dari penghasilan kita itu kita amalkan impak sedekah kita. Niki ora kanggo aku, ora kanggo kowe ya, Dik. Kanggo musala ning masjid-masjid nggonku kono. Asem iki. Lah terus sing percaya iki lho sapa? Lho. Niki tak kek mboten tak keke mbok wedok. Sesuk-esuk langsung tak keke ning musala ning masjid-masjid. Ora iso. Ya popone mbok gaglak dhewe kowe. Mboten wong kula nduwe utangan kumpulan masjid kok. Sik Le. Nek duite Om Gareng jauten gorene. Sopo? Gorene. Aja. Lho aja piye? Balik meneh. Ini gorene, itu ngomong. Terus sing kok Om Gareng mau coba. Coba. Iya, satu sama gorene. Ayo. Nah. Pripun lho? Asli lho niku, Pak. Asli no. Lah, nggih. Asli. Lho, asli kok digembel lho. Lho, lah duit asli. Lah asli ge disparing kene iki. Lho. Ora iki mau nyole iki sing saka Om Gareng iki. Iki musala nggonku ki yo butuhke. Wah. Lah iki mau usak tumbuh entuk tutup iki. Yes. Wes arep kon ngendangi joget apa piye? Nggak, nggih, nderek panjenengan Kang Purbo ki mawon. Ora arep mbok takoni apa mu? Nggih, mboten sing baku tetap belajar. Karena Kanda merupakan investasi seni dari Kota Kediri tersendiri. Ya. Luar biasa, apresiasi tepuk tangan untuk Dik Dedek. Wah, jan. Matur nuwun. Ayo. Anu, lenggah le, balik neh. Ayo. Ki tulung dicangking nak kuat 100 nya. Apa? Ge. Rekae. Kok kuatan men to limanganmu. Rekae duwite dikekke kon bangun musala. Nggih. Monggo kuwi mau duwite Gareng kuwi yo len jupuk duit infak ngono. Mboten kula niku nak niku pekerjaan lama. Heeh. Sakniki pun mboten. Sakniki paling mung kloso karpet ngoten niku. Ngawur e. Sing nganggo joget ya, Reng. Nggih, nderek. Iki adik-adik ya do Rene Dik Heri dalang kowe karo Dik sapa kuwi? Nggih. Eh, duitmu keri lho, Dik. Didi Rohim. Ya. Amit.
Loh. Kok mbok kae nereng? Loh. Oh, keri. Keri kok kula niku lak wong lomo to, Pak. Ya pun. Pipun lho. 350 mangan. Ketoke garinge anggere suarane ngono kuwi ku util iki. Boten kula ora ning lho, cengel kula ora deki. Iki ciri wancine lak cengle sing deki kuwi jare pelit. Ning kula niku mboten mung util kula niku. Lah mbok kaya Mbak Kolin iki, dekek iki nggon pipi malan. Ora kaya bojomu. Dekek pipine tak kira saking manise, bulane tilas diplinteng bocah. Iku suwing kok. Ya, sing nganggo joget apa awakmu nembang? Nggih. Saya ini dos pundi to. Apa-apa kowe milih sapa sing mbok nembang, he? Sing milih. Dan kita sinten? Ya. Nggih. Kolin? Nggih. Pak Kolin nggih. Oke, ya, oke. Pak Kolin sing manis dhewe, ya. Wong kok kaya ngono, jan aku ndhe bojo iki moh lho. Sing moh sapa? Niki to. Lah iya. Karo ning kowe ndhe bojo kok ngono nyepaki tangga rek. Lah tenan niku. Ning ketimbang niki? Wis. Niki. Bang niki. Oh nek kaya kaya iki marem iki wong wedok sing bodho. Lah marem pripun? Piye? Suantene genah ketok to. Mirang-mirangke wong. Ning nek bojo lemu, wong lemu-lemu ngono kuwi iki angel yang golek-golekane angel. Kok angel? Ya nek carane iki yo kreatif kudu nganggo ember gedhe kae, kepake banyu. Nggih. Terus bojomu cemplungke ngono nek mrempul blekutuk-blekutuk. Lah kuwi. Nggo sumpeli biting dikerok nggawa graji. Kaya tambal ban melu jarene iku. Goreke laler niku klekarke ning lincak, goleke laler ngoten angger laler nyemplok ya kono nggone. Laler pekok ya. Eh, nembang. Eh. Nggih, diken napa? Ampil larasipun. Inno nenen anu nani nani neno. Eh, sampeyan kena jogeti. Ya. Nggih. Ndutang. Tak kira nek arep romansik apa piye ngoten kula seneng lho jan. Seneng roman? Nggih jan iku. Laden ana Lin. Laden ana ya. Duduk. Neng. Piye jare? Oh, loro junggrang. Diajeng Sri Tanjung. Sri Tanjung. Sri Tanjung Sidapaksa iki. Ya bener. Nggih, enten apa Kang Mas? Ki Sri Tanjung apa Sri Bombok to iki? Kok he? Lin. Wong itu Sri Tanjung ya sing anggun terus suarane iki sing ringi-ringi sajak manja kaya Dewi Sinta ngono to ya. Iyalah. Cara diajeng Sri Tanjung kowe terus. Katimbalan dawuh Kakang. Oh, jenengan malah puantos sih. Kok biyen pancen 47 kok. Nggih. Yo, piye? Baleni. Diajeng Sri Tanjung. Nggih, Kang Mas. Wah, iki swarane gegeden lho, Pak Liwa. Eh. Kowe iki jane Sri Tanjung apa mentok? Lah asli kula ngeten nih Pak. Ya rada gedhe pancen. Ora apa-apa. Ora kena makmek rokore. Niki kula anggrang niki. Yo itu bukan muhrimnya yo. Nggih. Pak ambune pesing nggih. Sapa? Dukun celak kula pesing. Sik telitinen jarikmu kuwi, Neng. Jarikmu telitinen. Oh, lah terus kabeh lho. Nggih pancen kentekan banyu apa? Ye. Duh wong ayu. Suarane ya rada mejaji ya. Pepujaning ati. Wah, bareng ngoro
cilik yo kaya kirek kepidak. Jadi ana omong kirak-kirek itu lho. Kaya ngene wong nandang asmara. Coba rungokno tetembangan sing ning pinggir desa kono kae. Rungokno, Lin. Sri Tanjung rungokno. Ya kuwi swara setan. Duh dewa Jawataku Gereng jenengan radi aduh to Pak. Kok pak-pakmu iki opo piye? Kang Mas ngono lho digandrung kok Pak Gereng. Rumah sama aku bakul cilot opo piye? Kula gila, Pak. Gila nopo ngusiung wis tak pangoro. Gila kula, Pak. Gila nopo? Nah aku dadi wong lanang kok nek wong wedok kok muni gila ngono jane wis mundur nek aku. Kula iki kiring-kiring lho, Pak. Iki sejatine Sri Tanjung iki roh kowe iki gumoh. Yo ora apa-apa, yo ora apa-apa. Tak trimo kanthi tulus sing ati. Ning aja tekon dosa yen sliramu ora bakal iso tresno karo aku. Tanjung. Tak tokke atusan abang bating limpah. Kowe jenenge tidak menghargai harga dan martabat wanita. Lo menghargai kowe. Lo menghargai regane pinten? Lo masa kok ngono kok 100 iki lho. Lah jenengan purun pira? Tambahi pinten? Ya 5 juta no. 5000, 5 juta. Heeh. Loh. Lor kono 150 sak remasone kok, Pak. Iso nganggo remason bareng. Pijet kok. Oh, pijet ta. Pijet. Wah, iki Prabu Sulakrama ngerayu Dewi Sri Tanjung. Prabu Sulakrama. Besok kapan katekan jejer lan wong ibarat sironah kodo. Kok meneng wae di mak-mak-mak-mak. Danganu pasrah to Pak lho. Kowe iki sabdo pangandikane dagelan iki ngeten iki. Lakone iki apa gelem to Sri Tanjung nek karo Sulakrama ra ya moh to wong bojone sida paksa kok. Ya kowe iki piye ngono lho Lin? Apa ya anu kula nang mboten selerae Pak. Lah ora selera kok kowe mbegegek tambah ana micin. Ora kire-kire kuwi. Wong ora selera kok dimek-mek kok begege. Wong iki jane Sri Tanjung Bajir to kowe iki. Iki Sri Tanjung pasrah ngeten iki. Ya nek aku dadi gareng wo sak karepku wong meneng wae kok. Tanjung. Wah. Reng ora ngono kuwi. Lho iki Lin. Di ngonok iki yo jerit. Mau ngoten. Lho piye terus? Nek kowe jerit lak kene terus tok tudah ngono. Mare kula tasih perawan lho Pak. Dadose. Iya bener. Dereng pengalaman. Iya. Pancen kondange Colin Kediri iki cah perawan. Dadi perone nak awan ngoten. Pra. Lho kok ngoten to Pak? Dadi perone nak awan nak bengi-bengi ngene ya nyemek. Oblok-oblok wae piye? Perawan kok iso malah meneng bae iki perawan kocluk. Ya perawan yang malah jingkat kok jerit kok. Wah meneng bae piye karmu iki? Lah ngerti ya nek kowe meneng bae, lah mbok aku mau rono. Ngawur ae. Mun tak kira jarah bulane yo. Yo. Ibarat sironah kodo tanpa prau sasat saraing
Jolotri. Jare kowe lungo cengkeng terus nek di pangku gelem iki tegese anu ayo cengkeng kaya gadut kaca karo pergi wae yo. Yo pangku gelem ora. Loh. Lu. Oh teng mriki to, Pak. Kene. Eh, Lin, noli yo. Pilih kono apa pilih? Dengge. Kene. Kok langsung deprok, Bro? Nggih, iki dibaleni mleh. Bah bingung to. Kene lho. Temundi to, Pak? Nidam sari. Eh, wah, Josi. Napa lho? Iki ning panggung didelok wong oke kok mbok pernah-pernahke. Lah wong arep endo yo tak sigo sugo estet ngono ta. Wah, dipernah-pernahke. Jare kepron gaseng yo. Nah, jenenge vitamin kok ngeten yo ora lek prek apa piye. Ora vitamin-vitamin. Ya pure. Kuwi iki duwe bojo ya, Cok. Duwe bojo ki duwe bojo nek ning dhuwur panggung milik umum kok. Milik umum tengelmu kuwi ya. Tegese milik umum niku karyane. Engke wedoke bareng ngerti dipernah-pernahke kok ya malange. Mereka lah lugu riku lho Pak, buat nanti dibelituki tau. Ya, kaya luguten kaya gini. Nek lugu ini ya aja jadi Sri Tanjung kok. Sri Tanjung ini karo Sulakrama ya emak. Kok lugu. Nidam sari as moro. Ora peteken. Pangku angel men berat berat we. Lah nek kowe gelo, kowe golek sing gelem di pangku. Sinten? Buyak iki. Wah. Sampe mecedel kula, Pak. Pangku mletos ana sing matus ngono ya ora. Ya pemilih Anis apa Mailing apa kuwi liya kuwi. Ora nek sing masuk. Lah wedi kula. Tenan. Ayo, joget ayo. Joget. Nino Nino. Waya wangi udan krimis rawes suwe. Banyu kan tumetes tadi saksi gunku nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggal ke aku suwung bisa tadi tak buat.
nano. Jogete yo elok. Sapa kuwi kareng percil. Percil to. Celenten dhewe. Cilik. Cilik kuwi wong enteng kok. Nggih, nggih muga-muga mboten mung enteng awake, neng nggih enteng rejekine, enteng silaturahmine. Sebab sukses kanggene kula menika 4 kriteria, Pak. Apa? Sukses dalam iman atau ibadah. Yang kedua sukses dalam sosial. Yang ketiga sukses dalam keluarga dan yang keempat sukses dalam karir. Bener kuwi, wah. Jane lok kuncine kasembadan iki pancen ya kudu meningkatkan diri, sregep. Iki opo to iki? Nggih. Wah, iki yo keh anak gajah niki, Pak. Apa? Keh anak gajah. Anak gajah opo? Bleduk. Iki mau mituruti apa sing dadi keparenge kadang iki Pak Suhardi Pandiarit saking Jaruman. Weh, iki mbiyen tau nimbali awake dhewe ning Tanjung Anom nggih. Geni menika dipuntujaken Bapak Katijan Kedung Pring, Bapak Yoyo Kedung Ombo, Pak Mujiono Mlinjo lan Pak para pelanggan nggih matur nuwun. Nah niku dipun siaraken langsung Mas Gareng, wonten 105,7 Radio Andika FM ing Kediri. Nggih, sembah nuwun. Lan nggih menika datang Pak Dalang saking kula warga. Desa Grogol nggih. Nyuwun gending tombuati pepeling, weh. Kadhusaken dumateng warga Grogol sedaya. Bapak kepala desa, ibu kepala desa saking kula Bapak Bayan. Nggih. Monggo ayo. Pinangkane setunggal mboko setunggal. Setunggal, setunggal mawon. Setunggal nggih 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 nderek. Siji mawon. Nah. Sinten menika ingkang ngasta? Ya bareng napa peling kok. Oh, pepeling. Nggih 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 nggih, siap. Tak dung tak. Wah, iki sing ngapal geronge Mas Hartono iki. Dung tak noning noni. Noning noning nonon. Yo. Hey, oh, oh.
yo. Wong wong ramyaning kang sasongko kumenyar